Ngilmu iku kalakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani setya budya pangekese tur angkara. Tegese ngilmu iku bisa kagayuh yen dilakoni kawiwitan kanthi niat kang becik bisa gawe sentosaning diri pribadi, ngugemi budaya bisa ngadohake tumindak angkara. Carane nggancarake tembang: 1. Goleki tegese tembung angel kang ana ing tembang. 2. Menehi tambahan tembung saben saklare supaya bisa dadi ukara kang jangkep lan gampang dingerteni karepe. 3. Sakwise nambahi tembung lan kabeh ukara wis jangkep, banjur gancaran ditulis kanthi wujud paragraf. Piwulang tembang. Piwulang yaiku pitutur utawa nasihat kang bisa awujud parentah becik utawa larangan tumindak ala. Tuladha, ayo anak-anakku padha sregepa golek ngilmu amarga bisa nduwurake derajate manungsa. Purna, gampil ta? Para siswa, aja lali pesene Bu Guru 3M. Miciki tangan nganggo sabun, menehi jarak 1,5 meter nalika sesrawungan karo wong liya, lan maskeran nalika lelungan. Mugi sehat sedaya, tetep semangat sinau. Matur nuwun.